Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa sabiina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Wonten ngasanipun sedaya kaum muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu umat Islam wonten ing coblong mriki linangkung sedaya para jamaah ngaos ba'da salat subuh sedayanipun ingkang kula hormati. Bil ahdi ittifaq wal iktisar, ngalap cukup lan ringkes monggo sareng-sareng syukur kita lahiraken kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin, lan kita iringi kanthi maca sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, para pilenggah sedayanipun ingkang kula hormati, langsung kemawon kita bikak kanthi maos Al-Fatihah kanthi ngalap berkah lan manfaah datang surat Al-Fatihah. Muga-muga kita tetep dipun dadosaken tiyang ingkang netepi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, netepi rahmat lan pangapuranipun Allah taala wonten ing donya niki ngantos dumugi benjang kita sowan wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyati sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina amin. Alhamdulillah kani Al-Fatihah, muga-muga muga berkah lan manfaat. Muga aturke donya ngantos ugi menjan wonten ing akhirat. Langsung kemawon bilih kita selaku umat Islam ingkang iman, umat Islam ingkang takwa, kanthi nglampahi napa ingkang dados perintahipun Allah Subhanahu wa taala lan ngeduhi napa ingkang dados laranganipun Gusti Allah taala.
utaminipun wonten ing bulan Ramadan. Sasampunipun kita nglampahi kewajiban arupi poso, siam wonten ing bulan Ramadan punika, lan sasampunipun kita netepi malih ngerampungaken kewajiban arupi zakat fitrah. Kita kantun madosi sunahipun atau sunatipun kita badhe ngadepi wontenipun malam tanggal 1 Syawal dalu utawa enjing lan siangipun. Pramila kathah sanget kesunatan ingkang perlu kita lampahi, ingkang perlu kita laksanakaken, terutami dikawiti wonten ing sontenipun menjelang tanggal 1 Syawal. Ingkang umum utawi tradisi kebiasaan ingkang dipun lampahi dhateng tiyang Jawi utamipun umat Islam ala Ahlussunnah wal Jamaah, tegese wong NU niku yen arep ngadepi tanggal 1 Syawal sorene utamine wong coblong kene do nganake ziarah ana ing kubur kanthi mawi nggawa kembang diniati jenengane nyekar. Ingkang werni-werni kembangipun ana kembang telaseh, ana kembang mawar, enten godhong pandan lan sanes-sanesipun. Napa ngoten iku ya ana manfaate. Derek dawuh Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam enten manfaatipun lan enten gunanipun. Kembang godhong teles sing diselehake ana ing sakndure makome umat Islam utawa wong Islam saka keluargane dhewe, bapak mboke, kakek neneke lan liya-liyane bisa oleh kemanfaatan. Iki sepindah kula aturaken sontonipun. Derek dawuh dalem Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten kados ingkang dipun riwayataken, ingkang dipun aturaken, dipun beto saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kunna namsi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam famarrarna alal qubraini faqoma faqumna ma'ahu. Ingsun para sahabat mlaku-mlaku tindak-tindak sareng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasampunipun kita rombongan tindak mlaku nggih, rombongane para sahabat lan Kanjeng Nabi, ujug-ujug Kanjeng Nabi niku semerep kuburan kalih. Tenggen kuburan kalih niku Kanjeng Nabi faqoma langsung mandeg ngadeg jumeneng. Para sahabat nggih nderek mandeg ngadeg jumeneng bareng-bareng karo Kanjeng Nabi.
bar Kanjeng Nabi pun jumeneng ngadeg para sahabat mreksani faja'ala launuhu yataghayyaru kattaro adakum komisi fakulna malaka ya Rasulullah. Lah kok warnane Kanjeng Nabi kok rubah wahyo lan lengen klambine kok ndredeg-ndredeg obah ki ana apa ngadeg nang dhuwur kubur ujug-ujug wernane wedanane basa raine Kanjeng Nabi niku berubah pucet ambane ngoten niku lengan klambine drodok-drodok ya sahabat niku mikir njur ana sing takon malaka ya Rasulullah faqala amatasmauna ma asma'u ya Nabi he ya Rasulullah enten napa nggih jenengan kok klambine ndredeg-ndredeg rupinipun kok pucet. Ya Nabi jawab, amatasmauna ma asma'u. Ana toh ora krungu sira kabeh. Barang sing tak rungu, kowe kuwi ora krungu. Wong-wong sing nang jero kubur kene iki lho, do muni aku krungu ning sampeyan ora krungu. Wa qulna wa ma dzaka ya nabi Allah qala hadzani rasulani yu'adzabani fi kuburihima adaban syadidan fi darbin haizinin. Para sahabat ngerti yo ana sakjroning kubur iki ana wong lanang loro. Rupane wong lanang loro iku gek disiksa dening Gusti Allah Ta'ala. Mula jero aku rubah rupane lan dredeg-dredeg lengen klambiku amarga aku ki wedi weruh nangise lan siksane wong lanang loro nang jero kubur iku. Kulna fi madzalika qala kana akatuhuma la yastangzihu minal baul. Sing siji niku lan apa ya Rasulullah kok disiksa? Sing wong lanang nomor siji niku nak pipis ora tau cewek. Ora tau bebersih. Niku siksa sing enteng fidan bin azinin siksa sing enteng namung ngadepi perkara sing mayar lan gampang. Ya kuwi nomor siji arikala pipis wonge ora tau bebersih. Lah kan nomor kali wa kana al akhiru yu'adzinas filisanihi sing nomor loro ne kuwi senengane nyok nglarakake kancane kelawan lesane kelan pengucapane nyinggung nyenggol ngenani moyoi adu-adu lan liyane jur wong loro kuwi entuk siksa kabeh nang jero kubur. Dalam monggo kita sareng-sareng nak pipis yo kita amrih bersih rupane yo jewo ngoten mawon. Saya meloro nak moga-moga awur kancane iso njaga lesane ora tau ngomong, ora tau ngundeli, ora tau adu-adu eleke kancane. Jabaniku pada bijari data ini minjara itin nahli. Juruk Kanjeng Nabi langsung mundut rupane papah kromo loro. Terus papah kromo niku wau ditencepaken wonten sak ndure kuburan. Kulna wahal yang fa'uhum dalika. Terus para sahabat takon, apa niku manfaat nggih? Qala na'am jenab iya yukaffafu anhuma mata rotbataini iya manfaati
iso ngenteng-ngentengi siksane wong lanang loro iku selagine godhong kurma papah kurma iki sing tak selehake sing tak tencepake nang sak duwe kubure wong lanang iki isih teles durung garing. Lah pramila monggo ngalap dalil niku kita benjang menawi ngadepi sawal mesti wae umume mriki sami nyekar ziarah ting kuburan do beto gembang diniati amrih tulung datang mayit diniati nderek Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepisan sontene niki ingkang nomor kalipun dalunipun sasampunipun manjing maghrib surupe srengenge ana ing Idul Fitri disunatake maca takbiran maca takbiran mula takbiran niku sunate niku sak sampunipun manjingipun wektu maghrib utawa surupe srengenge. Kanjeng Nabi dawuh ijtahidu yaumal fitri fi shadaqati wa amalil khairi wal birri minas sholati wa zakati wa tasbihi wa tahlili. Sira kabeh padha nemen-nemenana ana ing dina bodho iku lho maleme utawa isuke utawa bengine utawa awane siji nemen-nemene ngetokake sedekah. Lha umume ya sedekah ana kalane wong tuwa do amre aweh marang anak putu. Napa ngowehi banduman. Saiki niku ana sing jenengane amplop selamat hari raya Idul Fitri, tulisane ana Ipin Upin, ana Naruto, cah cilik niku to. Ha niku diiseni. Ha didomake cah cilik-cilik. Niku jenengane sedekah gawe seneng ya rupane ngamal bagus, ngamal sae. Lebaniku minas sholati ndalune ya salat tasbih diniati salat syukur nyukuri nikmate Gusti Allah taala yen awake dhewe niku iso diparingi menangi bodho Idul Fitri wangsul dateng suci malih ing wulan menika. Bengi sembahyang tasbih, sembahyang hajat, sembahyang tahajud, diniati nyukuri nikmate Gusti Allah. Mulai mriki enten minas sholati wa zakati wa tasbih. Maca tasbih, maca tahmid, maca takbir. Isuke wontenipun salat Idul Fitri wonten ing enjangipun Idul Fitri menika kathah sanget kesunatan-kesunatan ingkang perlu kula aturaken esuk. Wa yusanu al-huslu lil idaini wa yadkhulu waqtuhu min nisfil laili wa tatayyabi wa tayayyani bi asani siyabi. Manjing esok bakda subuh lak do persiapan mangkat riyoyo mangkat sholat Idul Fitri. Mula enten kesunatanipun setunggal sepisan kon atus. Sae niku sholat riyaya Idul Fitri atau riyaya korban
rupane idil adha kon adus manje wektu adus tengah wengi jam 3 oleh jam 4 oleh setengah 4 oleh jam 4 oleh esok bar subuh yo oleh lu adus niku yo diganjar niate nglakoni kesunahan enten ing Idul Fitri niku lebar niku nganggo wangen-wangen ambune men wangi yen mboten mawi minyak sane geti sabun wangi bisa buni kanggo ngilangke penguke ambu wong arep awor kancane akeh senomor lorone watazayyani nganggo pepaes bi ahsani siabi kelawan luweh api-apike pakaian luweh api-apike sandangan. Mula te mriki didhawuhake watu sanu angtakuna asyabu jadidatun. Yen ana ing dina bodho iku lho disunatake nganggo pakaian klambi peci sarung sembah lanang jadi datun ingkang enggal ingkang anyar. Mula tuku klambi niku nek dina bodho niate kok nglakoni kesunahan diganjar. Le mangkat saka omah mangkat nang Barawa mangkat nang Ungaran utawa le paketan sedaya niku entuk ganjaran wong niate nglakoni kesunahan. Mula sunah bodho iku paling apik nganggo anyar tumrape tiyang ingkang wonten. Ibu-ibu sami rukoe sing anyar, sadajahe ingkang anyar, bajune ya anyar, sandale ya anyar, apane komplit anyar kabeh. Sebab watusanu angtakuna asyabu jadidatun. Lah nek ora ana ya intaya sarot. Nah, iki lamun gampang. Gampane ana duwite, ya ana sembarang barang. Ini wakilah. Ya pancen ora ana ya pamakoroba minal jadidah. Ya sing nyedaki anyar to bale setengah pakai lusuran-lusuran. Niku lusuran sing penting tuku. Nah, saka tuku nek umume ini ngepon terakhir. Ngoten niku to. Oleh mawon. Mula njur ngoten niku termasuk wa minha tangdipul jasati minarwa iki alkarihati kasonoi bisa buni iso ngilangi jasate sing ambune pengu ambune ora nyenengake kaya dene nggawa sabun as-sabun rupane ya sabun bahasa Arabe sabun ya sabun bahasa Indonesia ya sabun sami sabun itu bahasane wong Jawa, bahasane wong Indonesia, bahasane wong Arab iku tetep sabun. Jadi dengan itu tumbas sabun itu nganggo bahasa Arab. Wis nganggo bahasa Indonesia. Menak dicepet. Lebar niku terus mangkat riyo. Mangkat sholat wis pakaiane bersih resik iki isuke nggih resik niku mangke dugi masjid diniati itikaf nawaitul itikapa sunatan lillahi ta'ala diniati itikaf bar itikaf begogo melu imame takbiran ya takbiran kali ngenteni munggahe wektune salat sunat Idul Fitri. Sasampunipun rampung sembahyang sunat Idul Fitri enten khotbah ngenteni ngantos khotbahipun Idul Fitri. Sasampunipun iku enten salaman. Mula mriki enten dawuh tahabbu wa tasafaku
yat abil hil angkum. Sira kabeh padha seneng aweh hadiah. Weh marang sapa wae, atur marang sapa wae. Teratur ya iso to duwe dhuwit 5.000 aweke putune aweke anake upama. Takabu padha cinta, padha seneng karo kumpulamu, karo rombonganmu. Saling mencintai. Bakui watasofaku ayo padha salaman. Salaman sebab tahatu wong seneng aweh hadiah. Saling mencintai, saling salaman. Mula salaman iku yat habil hil iso ngilangi unek-uneke ati, montoke ati, kadang jengkere ati iso ilang amarga lewat salaman ana ing Idul Fitri utawa sakliyane Idul Fitri wong kok gelem salaman insyaallah dosane ya di ngapura, unek-uneke ati ya bakal ilang amarga inggih menika salaman. Rawahu Ibnu Asakir. Mula nek cara kula nggih pas boto ki dendame diilangi. Lah wong temo jak salaman kok dadak di tangane digembol tekan keleke, pada mampu keleke. Jak salaman kok etek kukur-kukur gitoke, epe-epe dipanggul nggon gitoke pada mampu keringete. Lah mula arep kaya ngapa wae, tangan dicungake jak salaman. Upama kula niku duweni rasa sore kathek kepenak karo kanca umpama lho niku. Ning sawa mboten enten. Ya itu kok salaman congke ngaten iki mawon. Mboten sangeten. Ndak ketok men lho. Ndak ketok men. Mboten niki ana dawuh wa tasofaku yat abil hil angkulubikum. Man kafagoto bahu kapallahu anhu adabahu. Sopo uwong kok iso nyegah muringe, iso nyegah jengkele, dijak salaman njur gampang lan mayare, mongko Allah Ta'ala ora bakal nekso marang uwong iku. Ikilah fadilah lan paedahipun salaman. Mula man nadara ila akihi nadara tauddin wubiralahu. Sopo uwonge sing ningali marang sedulure, ningali marang kancane, ningali marang rombongane, kumpulane. Wong jamaahne lak kumpul di masjid. Oleh ningali nadara tauddin kelawan peningal cinta kasih sayang, tahabbu udin artinya cinta kasih seneng, wubiralahu mongko wong iku bakal di ngapura dosane. Mula nalikane salaman iku mbek mresani raine niku paling sae. Salaman mbek mresani raine. Nah coba salam biasalah ngaten mawon. Niki tata cara kesunahan-kesunahan ingkang kula aturaken mulai menjelang sontone menghadapi malam tanggal 1 Syawal, mas mungkin dalu enjing tindak riyaya ngantos sak mangke dumugi unduripun tekan ngomahe dhewe-dhewe pun enten kegiatan liya-liyane sing pokok utama kita nglakoni kesunahan-kesunahan ingkang sampun wonten menika. Para jamaah ngaos ingkang kula hormati, mula njur enten kadis ahli swarga niku mayar jane. Wong kok diarani ahli swarga niku wis cetha-cetha bakal mlebu swarga. Cetha-cetha yen wong iku duwe alamat mlebu manggon swarga. Siji, ahlul janati, ahli swarga. Kullu haizinin, saben-saben wong sing mayaran. Wong mayaran.
loro layinin lemesan ora kaku, ora kemaki, ora gemedhe, ora gaya, cara basane ora keminter. Apa anane sing dirasake ngen atine dhewe-dhewe. Mula nomor 1 kul hayinin saben-saben wong sing mayaran. Loro layinin sing lemesan. Nomor 3 sahlin gampangan. Wong niku gampangan, ora tau mekekong, ora tau werna-werna, sing penting syariat agama niku kok ngolehi cocok lawan lumakune agama, cocok kelawan akhlake lewat agama, gampang. Iya alah mboten napa-napa nggih jarine gampangan. Tolikin sumeh aber raine. Mula wong papat iki perkara papat iki iso ndadekake awake dhewe iki disebut ahli syuwarga. Lah muga-muga coblong ini umat Islam utama jamaah ngaji disebut iso nduweni predikat pangkat lan derajat ahli syuwargane Gusti Allah Ta'ala. Sak sampunipun kita nglakoni kewajiban poso, kewajiban zakat, nglakoni kesunahan-kesunahan ngadepi wontenipun bulan Syawal, ya muga-muga diparingi gampang lan mayar segalanya, ya dadi wong sing mayaran. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang paling bagian mriku ingkang kawula aturaken, kita termasuk ngaji niki golek kebanggaan utawi golek kesunahan wonten ing bulan Syawal. Pun muga berkah lan manfaat donya lan akhiratipun. Niki termasuk kula akhir ngaos nunggu tekane bodho, nunggu tekane takbiran, nunggu umumane pemerintah. Ya kuwi mau saya lewat media, medsos napa-napa niku pun enten kantun wonten perkawis ingkang kurang pas. Wonten pengendikan pengucap kula sing ora patek nyenengake, kurang jelas utawa kok menyinggung. Kula nyuwun ageng pangapunten ingkang kathah. Sedaya niku kula mboten niat nyinggung, kula mung maos hadis utawa dawuh-dawuh Al-Qur'an utawi dawuh Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawi dawuhipun para ulama-ulama min ahlil kitab ala alusunah wal jamaah. Monggo sareng-sareng kita tutup kanthi berkah wasal Fatihah lan berkah donga. Muga-muga dadi paring sehat, selamat wilujeng, aman ya waras, tambah umur sak mangkete tanggal 1 Syawal. Kita wakat pedhok, kita wakat salaman kanthi salamane ya kuwi nglebur dosa, nglebur salah, nglebur luput sing hubungan kelawan hakul adam sesami manusia sing hubungan karo Gusti Allah wis dilebur lewat poso, lewat sembayang sunat rupane Idul Fitri, lan sembayang wajib lan wudu, insyaallah sing hubungan karo Allah saleh di ngapura gari salaman karo padha manungsa, padha hakul adam sing wong wadon ya salaman karo kumpulan wong wadon, sing wong lanang ya kumpulan karo barisanipun tiyang jaler kanthi niat ngapura-ngapuranan iktikad halal bihalal supayane kita Idul Fitri bali dateng suci, bali dateng sae donyane, sae akhirate, sae hubungane, sae keluargane lan tangga teparo lan masyarakate tentrem ayem ora ana beda napa-napa, do sehat kabeh. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wali walidayya wali jami'il muslimina amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa Adama wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa man bainahum minan nabiyina wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Ighfir lana dzunubana khatayana wali walidina wali masyayikhina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilma. Allahumma salimna ya Allah, salim ahla baitina min abnaina wa banatina wa dzurriyyatina wa salim talamidana wa talamidatina wa salim jama'atana hadi ya Allah wa salim man fi qaryatina qaryati coblong salim min apati dunya wal akhirah wa fitnatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma syafi abdanana wa syafi ajsadana wasfi mardona wa tawil umurona umron nafi'an mubarakan li ta'atika wa li makabatika wa li ma'rifatika wal ibadah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma qawi siyamana fi hadas syahri fi hadas sana fi hadal yaum waj'al siyamana fi ta'alli dzunubina wa hijaban lana minan nar wa sitran lana minan nar wa buqaqan lana minan nar wa itaqal lana minan nar wa sababan atal jannah ma ibadikas sholihin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa rahmatina bil ummi wa ala alihi tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten kula akhiri dina siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.